Tajwid terus kirok. Oh, kok kirok? Baru dua, fikih, tajwid. Ganti ya, Pak. Terus ganti pertanyaan. Ora wis iki sik engko nek iki iso ganti pertanyaan. Ayo. Ya wis ganti pertanyaan. Contone salah satu contoh kitab fikih. Ayo kitab apa? Taurat. Salah satu contoh kitab fikih Taurat. Berarti Taurat iki maknane sarungmu tau melorot. Genah. Makane ngaji. Nah, niki, Pak. Wes, rukun salat ada berapa? 5. Rukun salat kok 5. Mboten ngertos wes sakniki. Sholat fardu, sholat maktubah sehari semalam berapa kali? 2 kali. Zaman kita tambah suwe kok tambah error. Ora terima ndredeg kok. Iki gur ngedone, Pak. Bayo pirang ewu iki, Pak. Mangkane karepe sampean niku ben dikenal karo wong-wong nggih bahwa jangan lihat tampilannya, walaupun tampilannya seperti ini, tapi ternyata ilmu agamanya zong. Nah, ini manggone ten gene pondok belajar, nggih. Wis pokoke piye wae, lek sik seneng ngaji insyaallah apik, belajar salate aja ditinggal. Salat fardu niku ana pira? 5 apa wae? Isa, subuh, terus duhur, terus asar, maghrib. Nah, isa pirang rakaat? 4. 4. Terus nek pas rukuk maca piye? Rukuk iki sing ngene iki lho. Maca piye? Ayo nek pas rukuk maca piye? Dikai kisi-kisi, Pak. Subhanallah rabbiyal a'la wa. Yes. Subhanallah rabbiyal a'la wa bilhamdihi. Wa bilhamdihi subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim. Wis nahlili sampean. Iki ngedon, Pak. Biasane salat ngono. Lah iya biasane salat kok aja sampai gak salat nggih. Nggih, yes, tak kei kenang-kenangan sarung pokoke salat. Foto nih. Iya foto nggih. Amplope nyelempit to. Wong sampean dikasih pertanyaan gak iso jawab kok njaluk amplop. Kalau bisa jawab dikasih hadiah. Duke, ya wes. Ah, pon wes. Ya mati koyo atine sampean. Ora kena. Wes. Video iki. Nggih kata-kata untuk sarung mangga, ayo. Ya. Luar biasa. Sing luar biasa ku apane? Sarung mangga. Yo ini ayo balani. Sarung mangga luar biasa. Lebih luar biasa lagi yang dapat hadiahnya. Gak kenal agama. Pak gemecer ini, Pak. Hah? Ojo atik gemecer. Ngaji nggih, salat nggih, ojo ditinggal nggih salate nggih. Insyaallah. Nggih, pun. Matur suwun salam dan keluargae. Nggih. Matur suwun, Mas. Yes. Wet, gak iso jawab pertanyaan, gak usah duit. Ayo, mana? Ini kamu berdiri sini. Jangan minta di pangku bapakmu. Ayo duduk sama Abah di sini. Nah, pakai ini, pakai mic. Ayo kamu coba salam dulu ke bapak ibu jamaah, ayo. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Pak Lurah ngene kok mbok unggahne to Pak Lurah. Yang keras nak, yang keras. Ayo.